apa nih Mbak Yuli kalah apa aneh? Lah, Mbak, iki nek gak jenengan singkirke, langsung telas iki kok pahan. Mas, telalah pahan wis malah. Dadi para pemirsa nek arep sampe aku ngene gak apa-apa wong iki sak umurane anak. Iya wis ya. Milah aku apa milih Mas Cucu? Cucu. Audio Jungle. Iki lagi neng Sari Rejo neng gone Mbak Yuli untuk undangan neng gone Mbak Yuli. Iki suasana desa Sari Rejo. Sari Rejo iku nek neng Cepu orang-orang mungkin nek ngarani Wonorejo. Iki untuk undangan makan-makan. Mbak Yuli kuwi domisili saiki neng Karang Pilang. Cuma no wes lama neng kono iki mulai pengen ketemu mbek kanca-kanca. Iki mlebu sik. Ayo mlebu. Halo Mbak Yuli, kan Mbak Yuli masih sibuk. Dadah. Anake Mbak Yuli, rumahnya di Sonorejo ternyata dadakno wong Cepu dhewe. Cepu dhewe atik medeles pemirsane iki. Tak delok YouTube ning Karang Pilang, ternyata omahe asline Sonorejo. Salah lagi Sari Rejo. Iki wis padha ngumpul kabeh lho rame. Semua ini kan jenengan ini budi saya yang rumah pojokan tadi nonton sudah berkumpul Mbak Lia di sini yang lain kayak ketinggalan yang jopo Pak Hanapi kis nomor siji semongko kayak soteng-soteng terus loh Pak Hanapi kayak orang apa orang kepenak Allah budeni halo. Iki mesti sing digoleke muntul. Iki. Aku fenomenal cerah. Sehat ya Mbak Jenny ya. Alhamdulillah. Pokoknya kompak selalu ya. Iya, nomor satu begitu. Mas. Sik nek kaya izin sik lah. Harus gak gelem kok. Oh, delok lah nek. Nek nyambel iki ahline. Oh, tangane aku katane pedes lho. Nah, malah sedang, nek ngene iki malah ambang. Oh, tenane teorine Mas Cucu kuwi. Aduh, aduh. Yo delok tah nyambel. Ngene iki apa bro jenenge, Bro? Timun. Oh, timun. Tak kira tah dudu timun. Lha apa Mas Cucu? Hai. Loh, delok lho sambelnya. No. Hmm, sambelnya Mas Cucu delok lejos. Bapak Ek kalah, kalah Mbak Lia. Sampean kalah nek perkara ngene. Apa nek Mbak Yuli kalah papane? Lah, Mbak, iki nek gak jenengan singkirke, langsung telas iki kok pahan. Mas, telas pahan wis mulai ning ngarepe semangka iki lho. Wis jan. Apa-apa, meneng ae kok. Ha, kan aman ya. Dan podo gawe video kabeh. Malah sik kok kan gua mulih kalau. Yes, yes. Ya. Eh, sak. Oh, sakmu. Oh, metu kono. Lho, kok ndi? Kok ndi sini kono ya? Asih cempu-cempu. Wah, mis. Sariyo. Sariyo mendi? Sariyo mek kok dereng. Mbok tinggal ae kok e. Makani Betty. Ini Betty. Betty ini artis-artis Cepu. Artis-artis fenomenal Cepu. Iki lho kembarane Mbak Lia mbek Mbak Lala. Mari padha kacamatanan. Sajane ora kembar tapi wong kadang salah. Salah napa? Pak Arif sing salah kemarin. Kulo tak salaman kali ini. Monggo. Allahumma barik lana. Buka series kalau sing tukang tanduk masjid. Jangan lagi, aku jam 10 pokoknya. Salahin, isi. Loh. Lah kon ngilang goreng tempe pada mie. Aku dhewe ya, Mbak. Arep budal enak uang potong. Gak sida mangkat. Kita mulai sambel. Apa bar iki? Sedhel ae aku ning kene. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada
siang hari ini mungkin apa sing dados panuwunane Mbak Yuli dan keluarga dijabah kali Allah. Amin. Untuk meminta waktu yang kasihan tadi katanya jam 10 ya udah dateng ya. Nggih, ayo semuanya CCTV-ne delok mak harus mau Al-Fatihah nggih sareng-sareng ya mulai Al-Fatihah. Piye? Piye ora lemu Marsen? Wong ibuke engke contoh telung piring genteng. Ora apa-apa ya Mbak guyon nek kok ya. Guyon ae. Nek ora ngene, ora guyon. Iki ngene Mbak diri piringe. Masa piringe wis resik datang. Are ndase balure. Ndas mang sak paling enak malah balure. Gawe anu mangan. Piringe. Bangun. Papa Rasi gak harus izin. Papa Rasi yang punya rumah lagi serius. Mbak Yuli yang cantik. Larani nih mantu pon yang ngajak ternak kok ini. Duh, apa nih saya ngajak ternak ini? Iki wes dober mangan kabeh wes resik. Aku akhirnya juga gambar. Riz, entek pirang-pirang Riz. Tambah dua, tambah tiga. Cuci tangan juri ya. Loh, ini mas. Riz, imbah nih Riz. Tempe ya? Tempe nih, kenapa? Prei. Prei. Piye, piye? Sariem. Sariem. Eh, ambil amis sariem. Iki lho, cah lho. Hah, saya gak mau cah iki. Saya gak mau cah iki lho. Sapa cah iki? Pinter. Dan iki siapa, Riz? Iki siapa, Riz? Gendut. Nah, oh sayangnya mbek Mas Cucu ternyata. Ya Allah Riz, cowok ya, tembok terus ini sampai kayak ngene iki. Delok harus mangan sampai resik cowok e. Lu aja apa ya ngundang Mas Aris. Seso babar pisan itu surat undang nek ya. Wes pokoke tekan entek-entekno iki. Iki sisane masih banyak sing tak senengi balur, selalu balur. Pripun Om? Ada di jek naik kita rada sungkan dek nih. Terus langsung di bela dia. Bukan salah aku loh makan tempe enam. Oh. Seneni maem iku lho Riz. Apa cinta nau? Tak nau mubat. Iso kuya nih. Berno toh. Mak, mak wong mangan nek kok mbok seneni. Kok apa mak wong tempe. Seneni maknya iki lho rantok warek-warek. Kok kaya kok kaya Mbak Ase. Marsen nek mangan diseneni ae. Ora apa-apa cek gelem mangan timplu. Lah ya. Bela-belapan dia. Ndak kok walian mbak aku leh mbak Ase. Iki lho bela-belapane. Aku benjino nyeneni anakku perkara tak kongkon mangan. Lah wakmu nyeneni anake perkara dipengen mangan. Ndak nggih. Res. Kae harus mangan ae diseneni. Diseneni maknya kae. Ora sah rewel. Mbok kene adahi telu le. Eh papa. Wong pangan kuwi nene mah. Iki wis bar kabeh, aku karek njaluk pamit arep pindah pindah mangan. Bar mangan yo pamit. Piye Mbak, bar mangan pamit yo. Lah pindah mangan neh ndang untuk undangan. Setelah makan pulang. Pamit. Tak kira ngimangi. Melak aku, Ris.
melak. Apa, Mbak? Melak Mas Cucu. Enggak melak aku ae. Rasine mak kok birono kok. Sari 6 ora barasine mertuane Mbak Si. Pak penonton. Barane sekolahan. Iki Aris ki saurane anakku, biar sekolah bareng anakku. Bareng tapi dene nganu ya Mbak, TK terus kelas 1. Dipindah no. Kalau lu metu kelas 1 gak ngatasi tangane wis ae. Kelas 1 harus gak ngatasi, gurune gak sanggup. Gak sanggup ya Mbak, Bu Sulami kae. Kenapa gak sanggup dari gurunya? Enggak iki nganu Mas, metu terus metu. Anggrene kendaraan. Anggrene motor lewat metu akhire iki diprekno mbek maknya. Terus mbok gawe ning SLB lho. Di dalam yang SLB, bocahnya wedi hari sakure gak sekolah. Jadi para pemirsa nih Aris sampai aku ngene gak apa-apa wong iki saumurane anak. Iya wis ya. Milah aku apa milah Mas Cucu? Cucu. Lah ya wis bare tok ngrangkul terus pindah iki piye iki? Milih Mbak Deni apa Sariem? Sariem. Sariem apa Mbak Deni? Sariem apa Mbak Deni? Sariem apa Mbak Deni? Lah, isi kok guri ini lah kaya ini. Mbak Deni apa Bu Lala? Bu Lala apa Mbak Deni? Bu Lala apa Mbak Deni? Bu Lala apa Mbak Deni? Saiki wis berpindah dek nendek ini milih Lala apa Mbak Deni milih Mbak Deni? Saiki milih Lala. Oke, sombe naik oleh pembe Mbak Deni. Jangan ya masuk ya, kalau papa. Iya, iya. Terus aku tak nyawun pamit ambil Mbak Deni. Iya, iya. Pamit rumah. Panganannya tak entek no kafe, malah seneng. Niki tak tinggal dong, melok kafe ya. Gak rumah. Terima kasih banyak loh ya. Mbak Yuli matur nuwun kabeh. Terima kasih, salam sehat, salam persaudaraan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Hansing nyutengke. Mbak Yuli aku pulang dulu ya. Makasih.